warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para pemirsa pepanjang malih kalih kula Grace Aulia Kuswanda salebete pewarta pitu. Sakwetawis pawarta ing badhe ngaturaken injih menika ngengehi bocah-bocah sing angel nggawe resiko kesehatan mental nalika diwasa. Pramila sumagang dipun sekmah jangkep pawarta dinten menika. Wong sing ngalami RVCT pinunjul ing kanak-kanak duwe resiko luwih saka nemu masalah kesehatan mental mengko ing gesang. Hubungan antarane pengalaman salebetipun ing kanak-kanak lan penyakit mental ing diwasa. Liyane jenis RVCT, kanak-kanak ngalami wong sing luwih dhuwur resiko kanggo nampa diagnosa masalah kesehatan mental mengko ing gesang. Penyalahgunaan seksual lan ruda peksa nalika isih cilik 3 utawa luwih saka masalah iki bisa duwé impact ing kesehatan mental ing mangsa. Peneliti percaya yen perawatan kesehatan sing melu kabeh warga bisa duwé pengaruh sing apik kanggo kesehatan mental bocah. Peneliti mengarep-arep bisa nambah pengertian babagan pengaruhe bocah ing kesehatan mental nalika dewasa. Para pemirsa pawarta menika mungkasi siaran pawarta pitu ing enjing menika sedaya kanca ingkang ngayani karya serta kula Grace Aulia Kuswanda ngaturaken agunging pangapunten lan panuwun awit kawigosatipun panjenengan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing.